dung tak dung no. Iya. Madang Ramadan semaput. Nah. Ngono kok dapalke. Iki sembuyane warga laras sing anyar iki lho. Ha iya. Tok diteni, Pak. Piyaga kuwi. Heeh. Anggere teko nen transit. Glundung kaya batang kae. Ana sing madhep ngalor, madhep kidul, madhep ngetan, pokoke tumpang-tumpangane ora ana sing ngomong-ngomongan blas. Meneng kabeh. Heeh. Nang anggere sing duwe gawe wis monggo lho unjukane ro daharane. Bar ngombe bar mangane kaya manuk do dikroto ae. Nang ngarepan to. Minta gagas kok. Oh, jan iya kok. Rame saka jam apa tekan maghrib Pak, Tru. Wah. Ora leren cangkeme kuwi. Heeh. Ngomong dise ngomongke mancing dise wis werna-werna. Pokoke apa jenenge iki rencanane iki akeh banget nek ora tau kelakon. Ha iya. Heeh. Sing maune ra ngerti mancing, aku temelu aku tem nggo walesan. Waduh kaya gayeng. Engko let 2 jam mati kabeh meneh. Ha ta. Gloso. Ha wis ngelih to. Ngono HP ku tak uripke Madang Ramadan semaput. Matane melek kabeh. Biar. Pendonong. Bareng mandek pom bensin. Turu meneh. Pokoke gayeng kok. Rame pokoke. Ha iya. Nek ya ana sing meneng bae karo Fikal ya ana. Karo meni coba mbok dibuka. Wah. Mulane kok anteng. Ha iya. Iki nang kene iki sing rapi. Tenan kuwi asli. Ndelok polahe aku wis gembira kok. Ya syukur. Tenan yakin kowe ngerti polahe iki nyenengke. Iya. Kowe anggere teko jlumpuk nang ndi wae wis to, ora tau omongan glundung. Heeh, anggere muni monggo lho, nyat. Gawa utang dhewe kumpul sak kursi kuwi pirang-pirang ono sing pet-petan barang kae. Bahane apa? Lha kuwi wis metu kabeh. Aku sok prai arep nang nganu Tawangmangu. Gablek kowe ora arep nang Tawangmangu. Ha iya. Ya wis ben jeneng rencana iki iso nyenengke wong. Ameng kandhek ana ing pengangen-angene. Ha iya ya wis apa-apa. Aku seneng Tawangmangu kok liputune Biraloka. Senengane ki mlengsih to, An. Apa? Senengane do mlengsih karo angen-angene. Anu merucut saka anu. Mlengsih saya lagi merucut. Oh. Iya bener. Ya wis ya, Tru. Ya ayo. Mbok engko sik kok. Ah, mah aku mau ora do digondeli aku mah. Sak lagu meneh. Lah, wis wektune wis mepet iki. Iki kok nganggo wejangan bareng. Oh. Sangkan paraning dumadi. Sangkan paraning Jumadi. Udah Jumadi to? Udu. Nek Jumadi saka ngendi rampung. Jumadi saka ngendi saka berarti sangkan paraning dumadi saka warung wis rampung. Dumadi angel. Heeh ya. Ha iya. Yo. Sebo. Oh iya. Sangu gending apa? Ah sangu iki ya sega. Sangu kok gending. Oh iya aneh kaya wong ngingu kok brewok. Ngingu ya pitik. Manisa muthuk. Heeh. Ha iya. Monggo diaturke tembang dinggo sangu ngadep karo ndara-ndara Pandhawa. Ngayojane ya, Tru? Ya. Suwe banget ra nganggo cara songo ngayojan. Songo yoja iki suwe banget di. Aku suluke wis lali. Ora sah suluk. Ora apa-apa. Cah nekat kok. Ah iya. Cah kendel. Aku wis rada lali. Saka pira to, Tru? Ale mutang saka pira mau nek. Wis Tru, aku gak lucu terus. Oh iya iki ora lucu ngomongke omongane kanca-kanca kok.
Kanca-kanca ki prei seminggu. Iya, iki sing dikhawatirke nek nganti ketekan debt collector. Mesti telung dina wani nang omah bar kuwi terus dolan. Ha iya. Ya ora apa-apa.